kena. Lho. Anu anu kula Kula Dosen ki tegese Nyawer. Oh, Pak Newu. Oh, nggih. Nek saiki anggaran ki dipangkas, nggih, dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, sementara nggih. Nyawer 500.000. Oh, ngaten. Oh, nggih. Nggih, matur Iki sembah 1000. nuwun. Heeh, Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur Kaya sembah ngono kuwi. Nuwun, kita bersyukur ya, Mas, ya. Sik nok sik. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik sik. 500. Terus Kuwi sewune Sewu. kuwi. Gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biang keladine ra biang baguse. Kira kepiye? Terus ki nok. Monggo. Pacaane sarwa asri jroka tinku tansah. Wis lumayan kamu Mas para Masuk Mbak Lina. Penak Mbak Nika. Yo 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 yo. Iya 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 Lama tuwas katon tejane yen mbok berongkaton men jarang adu. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Lintang Matur Kairo. sembah nuwun ugi Mbak Niken. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar wa WA. Wah. WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Nggih. Duwete ugi sampun Sampun. Sampun, sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Sudah, Didik Lintang sudah. Wah, Oh jan. iya. Sudah. Duduk dulu. Sudah, duduk dulu, duduk dulu. Ya. Ngasah. Nggih, lajeng tasih wonten pamundan menapa malih? Wau tasih enten Oh, fragmen. fragmen. Oh, fragmen. Nggih. Saking kamu gati. Nggih, tasih enten Fragmen fragmen. Roro Mendut. Roro Nggih. Mendut. Iki dadi Pripun niku, Mbah? Ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos kula. Lho, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut Mendut iku dadi ceritane. Aku urung diceritani aku. kuwi kok diuyak-uyak tumenggung, tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Keswan. Ah, cocok. Sing ngapal Tumenggung sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Prana Citra. Nah. Nuwun para pamirsa budaya. Sugeng pepanggihan kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa lakon apa lakon apa? Lakon apa? Roro Mendut. Roro Mendut, Mendut, mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga ingkang badhe ngayahi jejibar. Prana Citra katindakaken dening sederek Kiswan, Profesor Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindakaken Oriza. Temenggung Tosa, sapa? Sapa? Tosa, Tosa, Tos. Temenggung Wiraguna. Wi, Pior, Pior, Wiraguna. Wiraguna. Nggon penjara. Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindakaken Kuwi dening Senopati Mataram. Oh, Senopati. Wiraguna Senopati. Katindakaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog. Lah nek ketoprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggahan, sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun. Iki terus piye ceritane iki? Nyambung Lah sutradarane sampeyan ya. Ora do teko sutradara iki aku gur nyiarno. Lah kok ya waduh. Ora sewu waduh. Lah sing nampa manjere jenengan Oh, kok. aku blas lu nampa apa-apa. Nah, ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi. Sumpah Berarti ya urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok ya. iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah kuwi ora dong. Roro Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki tir saka telo Nah. diparut iki dadi padi. Kosek lho maksude iki jenenge desane iki saka Pati lho, Ut Daud. Tak kira ki telo diparut diperes kan Angel iki patine. kok dadi kowe ora dadi Wiragunan Kuwi apa? saka Pati. Heeh, saka padi. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora meneng sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Ah, to. Heeh. Prahara. Pragula. Pragula. Pragula lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosek to. Sik to meneng sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung, ke Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Oh, Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Perang. Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak. Ora iki ki critane ngono kuwi. Oh, tak tak oleh luwih mati terus si mau. Iya, iya. Mendut digawa ndut didadekke selir ro Wiraguna. Oh, ngono. Nek Aning Ning melu iki. ora Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Berarti kowe satriya. Aku satriya wangune aku sik dadi Pranacitra. Lah iya seneng karo Pranacitra. Nyuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Oh, kleru. Monggo Kowe kula kleru. Eh, Kula aturi jajan rumiyin kalian rantos soprakipun ngene lho, lekas. si iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki si Pranacitra. Pranacitra, Ah. misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh, mendut to. Lah terus iki si Tosa. Pron eh si Wiraguna. Wiraguna. Wiraguna Tumenggung Wiraguna. Ya, ya. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane kowe. Iki ki ceritane ngono kuwi. Roro Mendut ki dadi selire dadi Terus iki engko perang. sidemane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Monggo Sabar wedangan rumiyin, wedangan. Tekan jam 4. Nggih, ketoprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Oke. si Pranacitra karo si Mendut kuwi mau. Ora entuk nganti mati. Ora Nggih. entuk. Ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos sedo menika. Siki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur mbleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah ngono. Bener Bagus. cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ko iki adegane aku ro si Mendut, Dut, Mendut, ayo, Mbak. sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dunduk sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Oh, Orisa, Orisa, Orisa. Orisa, oh Orisa, Orisa. Ya, mendut, duduk, No, duduk. apa nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken Sarintem dalu menika dados masalah. Ban, ban. Ban. Diajeng mendut. Injih, Kang Mas Prono Cici. Pranacitra Pranacitra. malah cratrit. Cratrit. Engko, engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Jian. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Menapa saestu Kang Mas? Iya. Sak menika sampun caket-caket menika Oh, oh. panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku kuwi wis ayem tentrem. Kacang, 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 Rasane kaya ketiban rembulan. kacang, kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu to. Ngono kuwi lho, Mbak. Kang Mas, Apa? menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahar tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki ming mendut. Saestu Kang Mas? Iya. Iya. Kok panjenengan kok tebih-tebih to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Hmm? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih mboten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Mboten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah anu bedah dada kula? Aja aja dibedah ngene balekke angel. Ayo. Ayo Ayo ning sun kapan gon ku ngrapeni Kang Mas. Ora ana kok, Ndut. Niku lho Kang Mas. Oh. Iya. Heeh. Menika nggambaraken Heeh, nggambarke apa? kula kalian panjenengan. Heeh, manukku. Nyuwun. Manuke do cucuk-cucukan Nggih, tegese. Kang Mas. Kados kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Oh. Terus ngeten-ngeten. Oh. Kowe aja mancing aku sing tan kuat rasane ati. Wes sawetara suwe kok aku ora krungu suaramu to, Ndut. Ndut. Ki mumpung tumenggung Wirabrajan, Wiraguna urung rawuh kene. Mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman. Jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya. Kacang, Jos, nggih. kacang. Kacang, Mas, kacang. Malbor, malbor. Abang. Malbor, Mas, malbor. Kang Mas tak Ora usah nesu. Resikone ngene iki. Nah, Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. Ayo. Duh Kang Mas tak teras nane. Rono, Nduk. Pripun to Kang Mas? Duh Kang Mas, duh Kang ayu. Ah, pripun to? Mbok ampun krusa-krusuk Kang Mas, panjenengan menika lho. Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Pripun? Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemunggungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prana Citra ra entuk lawang. Karena Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, nggih gubuk asmarane megal-megal. Bacutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Mosok aku terus, Nduk. Mboten. Nadyan sakedhep netra. Kang Mas. Kinarya usada branti. Dasare hawane iki lagi udan. Nggih Kang Mas. Iya. Jan suasanane mendukung. Menika sekecane napa Kang Mas? Lah iya awake dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, jos. Kopi tambahi sanese mboten. Iya no, heeh, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional Oh, cenil, wonten cenil. klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tok entekke. Anu Pak Klopo muda legan. Rahasiamu apa nggo buktekke katresnanmu? Kula badhe buktekaken. Heeh, buktine apa? Kula ajeng nderek panjenengan mawon. Iya, nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye? Upama Tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe. Terus Wiraguna duka, aku dipidana terus aku diperjaya dipateni, kowe piye? Kula nggih mati. Kowe melu mati. Nggih. Tenan. Nggih, Kang Mas. Ayo tenan. Lho kuwi sing tak karepake. Wong wedok ki kudu ngono kuwi. Mendut. Wong jenenge wong tresna ki nek ora lair tandhesing batin, kuwi ora bakal gawe senenge ati ya to. Nggih, Kang Mas. Aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lair batin. Mergo ngopo? Wiraguna kuwi wonge wis tuwa, nadyan kuwi wis kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarem. Mendut. Nggih, Kang Mas. Ha iya, kamangka aku isih muda tumaruna, Pranacitra ki isih gagah perkosa. Kegiatan panjenengan boten sip, Kang Oh, Mas. ora bakal nguciwani. Oh, iki arep njaluk kaya apa, mesti ora bakal nguciwani. Mendut. Ana swara apa iki, Dun? Apa to Kang Mas nika? Kamangka Jebul ketok kaya enak. ngono to. Loh, Pranacitra. Tumenggung Wiraguna. Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh Aku rak wis Kanjeng. bola-bali ngomong. ngomong Kowe aja turun gandhok sisih lor. Kono ki tanggo nyengker Mendut. Lah kok kowe malah kumawa? lambene kurang medun Tumenggung. Sak Sik, gelem tak kudu bener. Sik wah Sik, sik, tukang rias pahit benake. Nganu sik lambene kono sik diunggahke. Di overcut rak munggah. Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. Yes. Ah ngono. senengane. Piye, Ndut? Aku Piye wis Kang Mas pripun? aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya ngono. Kowe mbiyen mung Wis bocah wis Wiraguna nganggo kacamata. Wis. dadi ngene Damarmu. Ayo sapa jenenge? Heh? Jenenge sapa? Pranacitra. Pranat ning kene to. Jebul kaya ngono to. Inggih. Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? Nyuwun pangapunten Tumenggung. Mendut iki duweku. Iya, nggih. Heeh. Nyuwun pangapunten Kanjeng Tumenggung. Apa? Kurang piye to lek nyenengke kowe? Kirang kuat. Kirang suwe. Loh, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sare. Lah gek turu nek enggal enggal saras kok sare. Eh sing enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresna iku jalaran saka kulino Mendut. Pranacitra mung bocah desa. Aku ki tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kak Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa ki rak blengkrenge. Kanjeng Tumenggung. Piye? Tresna niku mboten mawas desa, mboten mawas kutha. Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe ku mewani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Bro. Ha nek Mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok. Lah nek mergo kowe ku omongane ning kono kae, Pron. Pron, Pranacitra ki Pron. Ya jeneng komplit Pranacitra. Pranacitra. Pokoke tetep Mendut iki arep tak pek bojo. Mboten iso. Mendut tresnane kalih kula. Lho. Ning sapa sing nggawa rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho, iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem, Mboten. mbok gelem. Mboten. Sampeyan ampun jawal-jawil. Lho, iki nggon aku kok Iki Mendut. tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak wis Pak wis enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak wis wis duweku. Ngene, Ora Pron. usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug. Isih sagora. Pron. Pun pun rampung rampung. Tok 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 tok. Ayo Kang Mas adang ayo wae. Nyuwun pangapunten. Wis rampung. Rampung. Awit mendut boten kenging seda. Dados toprak kula aturi nyrantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi. Pak Hadi sampun dipun minangkani, Pak. Ngapunten Pak, satriyane ya ketuwan. Sing dadi temenggung jan blas ora petro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Kok ya zombie to? Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan jenenge wong sesidebane mboten Intine apik. Kan tresnane tekan Tresno mati setia. ora iso dipisahke. Nah. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 tahun. Mugi-mugi ngantos puputing yuswa. Amin. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhirat. Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Putra wayahe do silir kabeh, alhamdulillah. Nggih, sukses. Sukses kabeh. Gandeng loro mendut ki ora iso anu ya, aja nganti ninggal katresnan, Mbah. Oh iya iya.